kelir ginelar kinarya jagating wayang minangka pralampita laksitane gesang titah ing madyapada manungsa sinebat titah sampurna rumagang kanthi getering rasa nalar kang mulur budi kang luhur pinarcaya dadi wakile Gusti mranata jagat saisine dimen lulus kang sedya manungsa kudu anggaduh kawruh sangkan paraning dumadi saranane kudu maguru lole sumolole sumorate emprit gantil buntute omah joglo hawela sepisan ora lali ngunjukake puja lan puji syukur kang jero marang Gusti kang murbeng dumadi sing wis malembarke keberkahan kang wujude kesehatan becik kesehatan lahir becik kesehatan batin tumrap manungsa kang sumebar aning jagat raya iki yang tak sawang ora pangling muridku sing tak tresnani si Bratasena kok katon sumengko pengawak bajra sigra kang mawa gita kang amengku gati ana parigawe apa ngger muridku bocah bagus Bratasena Durna guruku Bratasena piye tek aku ngadhep marang panjenenganmu ya kuwi saka krentek atine Bratasena kang kepingin nambah kepinteran ngangsu kawruh gegulang ilmu loh mosik apa isih kurang anggonipun bapa maringi ilmu marang kowe Bratasena anggonmu ngangsu kawruh mapan ana ing paguron saka 5 iki sok glogok banyu ngejun paribasane anggonku menehi ilmu menyang kowe apa isih kurang ger bocah sigit Bratasena Bapa Durna apa lali Bapa Durna nate ngendika mbok menawa wong golek ilmu kuwi ora ana watese
apa meneh dawing Rasul Gusti kang pungkasan ngandharake wong golek ilmu kuwi saka lair nganti tumekaning pati wiwit jabang nganti trapang mula aja ngendhoni tekadku Bapa Durna ya Bratasena yen pancen kaya mangkono apa ilmu sing kok kepinginake Nger Wijasena Bapa Durna piye kaya sing mbok janjekake marang Bratasena tri ari kawuri utawa 3 dina kepungkur Bratasena njaluk kawruh sangkan paraning dumadi utawa ngilmu kasampurnaning urip kagyatare sang apirangu rinanggul ginempit kahampit dosang retnaning bawana ya si tukang walang adi ya si tukang ngenesing tias ya si tukang kudu haring kawruh sangkan paraning dumadi Bratasena iya kapara nyata ya jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara Bratasena piye kawruh sangkan paraning dumadi iku pitukane abot lho Nger syarat-saranane ora gampang ora mung bondo ning sisip sembire luput katuranggane nyawamu sing bakal dadi korban Bratasena ora peduli wis kadung madhep kang sarta mantep rasane Bratasena ya syarat-saranane kanggo jeneng sira Bratasena supaya bisa ngentukke ilmu kasampurnaning urip utawa kawruh sangkan paraning dumadi syarat-saranane ana loro Bratasena ana loro ya ana loro kuwi mau apa wae maragage jlentrehna Durna guruku sepisan kowe kudu bisa goleki kayu sing jenenge kayu gong susuwe angin lah dene mapane ana ing alas Tribasara utawa lengkeng Gunung Candramuka Bratasena iya lah sak banjure pitukane kang angka 2 sira Bratasena kudu bisa mujuti banyu sing winastan banyu suci Pawitrasari tirta mahaning suci banjur mapane utawa panggonane banyu suci Pawitrasari tirta mahaning suci kuwi mau ana ngendi Durna guruku ana ing Samudra Kidul ya kuwi Samudra Minangkalbu piye kowe saguh apa ora Bratasena caritaning satriya linuwe kang maradi mring kautaman tan pegat mring pangestine
Piye Bratasena? Ana paribasan yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Aja mangu-mangu rasamu, Nger Bratasena. Bratasena ora bakal mundur ing geguntur, ora bakal mendha ing bebaya. Bratasena saguh mujuti kabeh apa sing dadi syarat saranane kawruh sangkan paraning dumadi kuwi mau bapa. Bagus, Nger, bagus. Tegese wis golong gilik niat lan tekate Bratasena. Ya. Mung pangestune Durna guruku kang dak suwun. Muga-muga sembada kang jinangka rahayu kang tinemu. Pangestuku gumrajak kaya banyu seduda. Nganggo tekate satriya tanah Jawa Bratasena. Muga-muga bisa kasembatan apa kang dadi gegayuhane Nger bocah Jentara Bratasena. Fire!
manganjur lakuning angin gugur agraning arga guruh gurnita kagiri-giri ucap kacarita nalika samana Dian Bratasena wis prapteng tepining alas Tribasara lengkeng gunung Candramuka sigra mlintir gumbala hangunjal huswa hambekos kadya teksaka hanembur wisa dasare alas Tribasara alas gong gegerutan kebak gurda ting jenggelek panging kekayon sambung semambung tebung hamaro gunung sigra katrajang kridaning sang panenggak padha saknalika bumi horeg gora gurnita padas padha gempal jurang samya jugruk wit ingkang gedhe rebah kabarubuh kang jero tancepe padha pukah ingkang cethek rungkat sak oyot-oyote matu gilang kinarya oncelang gugur agraning arga gumaruduk sabawaning nganti kaya gerah ing mangsa labuh buron wana ambyar bubar mawut sarsaran gajah banteng singa barong warsuh lawan kidang menjangan dalah iber-iberan otot kenceng ngarenceng wadon hambrabak netra ngandhik hangat irah hanggeget waja Dian Bratasena ngupadi baya dateng pundi dununging kayugung susuwing angin minangka dados syarat sarana wedharing kawruh sangkan paraning dumadi pauta alas Tribasara kinarya mbat-mbatan Raden Bratasena
Lah ing kono ta wau Den babati Alastrik Basara kalian Raden Bratasena. Sang Bratasena datan graita lamun sajroning alas ana wujuding buta loro raseksa kalih kang lagya jejagi raseksa kekalih sajak kaliren pramila golek daging satampel getih satetes kinarya nyambung gesangipun solaing raseksa kang lagya pados pangan yen Cinandra mliwis nyampar banyu
Kumah mayun Rukma kala gora rupa mangesos kadhiangin pang sempal kaprapal selo-selo kaplasa satulum mayu mangungsi kagiat kagodha kang jaga bumi Yuang Tete Kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku Yayi adiku sing tak tresnani Yayi Rukmakala ana dawuhmu apa Kakang Kakang Rukmuka dina sak mengko lamun siadi Yayi Rukmakala tak sawang ketitik saka lekering netra jaiting wadana kang sarta tepunging wimbo sajak Yayi Rukmakala ana babakan sing mbok pikir ana gembolaning rasa kang kineker sambata karo aku Yayi Rukmakala sambata karo aku Kakangmu Rukmuka. Wah, Kakang Rukmuka, Yayi Rukmakala kepriye? Ing ripalungguhan iki ora ana sing tak gagas, Kakang. Aku krasa luwe, Kakang. Wis ana sak candra utawa sewulan iki adimu aku Rukmakala babar pisan ora ana sing dipangan. Aku luwe Kang, aku butuh panganan. Aku luwe, aku wis sewulan aku ora mangan daginge manungsa utawa daginge kewan. Aku kaliren Kang, aku luwe Kakang Rukmuka. Yayi Rukmakala piye? Yen kowe sambat luwe karo aku Kakangmu Rukmuka, janjane iki sing salah dudu sapa-sapa. Nanging sing salah kuwi sejatine mung kowe dhewe. Loh. Kok Kakang Rukmuka nyalahke aku nganggo dasar apa, nganggo wewaton apa, Kang? Kowe kuwi dadi buta ora nganggo aturan. Gusti kang murbeng dumadi Gusti sing nyipta urip kuwi maha adil yen nyiptake apa-apa marang umate. Kidang-kidang menjangan kang mapan ana ing alas trik Basara kene wis gusis, wis tumpes tapis tanpa tabet kabeh wis mbok pangan. Kidang sing isih enom-enom, kidang sing isih cilik-cilik durung wancine mbok pangan uga wis mbok pangan. Kowe iki buta serakah. Wekasan alas kene wis ora enek panganan, alas kene babar pisan wis ora ana kewan. Sing salah dudu sapa-sapa, nanging sing salah kowe dhewe Rukmakala. Kowe iki buta ngawur, buta serakah, buta sing dakah-dakah. Kowe iki nek wis kadung nafsu, gedhe cilik tuwa nom kabeh mbok sikat. Mbok nganggo aturan Rukmakala. Waduh. Kang aku luwe, aku tulungono. Aku golekno panganan. Aku wis sewulan utuh aku ora mangan apa-apa, aku kaliren. Aku luwe Kang. Yen ora mangan apa-apa,
luput katuranggane sisip sembire aku iku iso mati ngenes ora jroning alas iki Kakang. Tan samar pamoring suksma sinuksmaya winahya ing ngasepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana barlen saking liyep layaping aluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jati Kakang Rukmuka apa ngrasa apa sing tak rasake Yayi Rukmakala ngrasake apa Kang aku kok mambu getihé manungsa ya Kang kira-kira apa ana menungsa sing wanuh-wani mlebu ana ing alas Trik Basara iki ya Kang iya Kidi aku ya mambu getihé manungsa Kakang Rukmaka ya mambu daginge manungsa sajake ana manungsa sing bondo wani bondo nekat wani mlebu ana ing alas Trik Basara iki wis ora sandadak kesuwen enggal dipethuki Kang sapa ngerti bisa dadi panganku Kang ayo enggal dipethuki Yayi Rekata Dyan Bratasena kampuh poleng Bang Bintulu adi sarira ngawula dumung kodhek wok simbar jaja yen ngandika gumaleger kaya guntur
kadang panenggak Pandhawa kaya lindu yen maris bojleng-bojleng iblis laknat padha jek-jekan kece wali kece sadat setan wali kobra Yayi adiku Yayi Rukmakala ana dawuhmu apa Kakang pranyata dewa isih adil marang umate Yayi kok Kakang Rukmuka kandha kang kaya mengkono nganggo dasar apa nganggo wewaton apa buktine wis tetha nalikane ana ing Alastri Basara kene wis babar blas ora ana panganan ya kuwi wujuding kidang kang sarta menjangan dewa malah kirim pangan sing wujude manungsa Yayi ya yen pancen kaya mangkono enggal ditakoni Kang sapa jenenge lan saka ngendi asale aku selak ora kuat ngempet luwe Kang aku luwe sabaro luwe dhisik Yayi manungsa yen nitik saka busanamu kowe kuwi satriya yen pancen satriya sapa kekasihmu lan saka ngendi asalmu dene kowe wanuh wani mlebu ana ing Alastri Basara kene apa kowe ora ngerti apa kowe ora mudeng yen Alastri Basara kene kuwi mujudake alas pengalapan sapa wani mlebu metu mung baliaran Edian suarane gumleger meh gempa bumi ngantian suarane wae wis marem mendah daginge mesti marake wareg ya Kang yen bocah iki kelakon dadi pangane awake dhewe aku request teponge ya Kang aku ngenge ana pupune kowe kok milih pupu kowe kok milih mangan pupune wis dadi pakulinanku Kang aku yen arep nyerang wong saiki sing tak cekel dhisik mesti pupune Kang wong edan malah tekan ngendi-ngendi kowe Satriya Jodipati Bratasena kekasihku Bratasena ya Bimasena Edyan bali takon ana buta loro sak kembaran sapa jenengmu aku sing jaga alas iki jenengku Ditya Kala Rukmaka dene iki adiku aku Rukmakala lah banjur kowe Bratasena nganti kedarang-darang tekan papan kene apa sing mbok goleki Bratasena aku mung mituhu dawe Durna guruku goleki wujuding kayugung susuing angin minangka syarat wedharing kawruh sangkan paraning dumadi kang jarene mapane ana sajroning Alastri Basara kene mula yen pancen bener kowe sing jaga alas iki mara gage tuduhna ngendi sing jenenge kayugung susuing angin welah talah kuncung nganti gelung lagi weruh kandhamu iki kowe aja mbujuk kowe aja ngapusi dawe guruku Durna manggone kayugung susuing angin mapane ana ing kene oh iya lali aku iya Bratasena aku ngerti papane aku ngerti panggonane kayugung susune sapa mau susuing angin oh iya manggone ana ing wadukku carane njupuk metu tutukku mlebu wetengku ateges kowe tak pangan Bratasena yo yen kowe arep mangano
yen kowe arep mangan-mangano ning kewan cacing wae kae yen kepidak mesti molet apa meneh jalma manungsa. Panganen Bratasena yen pengin tak bobok wetengmu. Lah dalah awake dhewe dadi buta kalah galak, Kang. Piye? Kowe bangga? Ya aku bangga. Bagus. Lena pangindamu kelakon tak geget siung pengapit bialiaran kowe Bratasena. Hancur pecah dasmu kowe. Tenang cahyi. Wek, wah, wek, wah. So melayu gue. Wah. Red! Wah! Wait! Wah! Red! Wah! Oh! Wah! Red! To! Wait! Hey! Woi! Wah! Woi! Ta! Pe! Hita! Waya! A! Hi! Pe! Wah! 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 A! Hi! Wah! Wah! Wait! Wah! Wah! Lu! Ah! Wah! Wah! Ah! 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 Wah! Ah! Ah! Bo! Ah! Wei! Wah! Wei! Ah! Wah! Wah! Hita! Wah! Ah!
Willow. Willow mati aku, Pak. Campung Palukon laguning lekas Lukita linuting kidung Kadung kader ngamomor Palugon laguning lekas Lukita linuting kidung Kadung kader ngamomong ngun manah rahayu Hayuwana tan akolong gumolong manadukara ilang sipating raseksa jebule Indra lan Bayu Dewaku basaku katura
Hong ilahing sekaring bawana langgeng. Iya ya ngger Bratasena wis ulun tampa ora lewat pangestu ulun Tampanana. Iya. Tak gegem dadi jimat. Bayu dewaku sembahku katur pepadamu. Iya. Wis ndak tampa Bratasena dene pangestuku Tampanana. Tak pundi Andayanana kasantosan. Kenang apa sababe Indra lan Bayu dewaku mimba dadi buta ngalas. Kawruhanana gulup. Marmane ulun sakloron mimba dadi buta sakembaran. Awit saka kena paukuman saka pukulun Bathara Guru satemah dadi yaksa kang mapan ana ing Alastri Basara kene. Dene kenang apa kok ulun sakloron kena paukuman ora bakal ulun jlentrehke ana kene gulup nanging sing wigati aku ngaturke panuwun kang tanpa upama marang jeneng kita Bratasena kang wis ngluwari panandhang ulun. Iya. Ulun bakal takon luwih dhisik. Kenang apa kok jeneng kita kraya-raya mapan ana ing Alastri Basara kene Bratasena? Mundi dawe Durna guruku. Ngupadi kayugung susuing angin kinarya syarat sarana wedharing kawruh sangkan paraning dumadi ya ilmu kasampurnaning urip. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita Bratasena. Piye? Sumurupa kayugung susuing angin kuwi mboyak ana. Kuwi kabeh mung pasemon Bratasena. Merga kuwi amung pralampita. Maknane kepiye? Jarwane mangkene. Kayu iku kayun. Kayun iku karep. Dene susuing angin kuwi napas kang teges urip. Cetane mangkene ngger. Saben-saben wong kudu anduweni karep kang gedhe nanging aja wegah hambudidaya Bratasena. Sinokarta mrehtar tamtu tamtuning utama titi tetep dadi pangubahaning wadya tentreming ati tamtu kena tinulada diasilir wulan dadari kinarya tandha tarima kasih karana kita wis kuwawa ngluwari panandhang ulun kita bakal ndak paringi bebungah wujuding piyandel sesupe duwi Indramani ing warih kang dayane yen Bratasena ambyur sajroning samudra ora bakal tumekaning pati. Amarga sesupe duwi Indramani ing warih iki bisa menehi daya kekuatan nalikane jeneng kita Bratasena mapan ana banyu. Ngaturke panuwun kang tanpa upama. Ulun uga bakal paring sandangan marang jeneng kita Bratasena ingkang aran Gelung Winangun Minangkara Candhi Rengga endhek ngarep dhuwur mburi kang tegese kita wis dunung sapa kang kudu nyembah lan sapa kang kudu sinembah lan sekabehane laku dharma kang kita tempuh iku unduh-unduhane maguru salokane margane weruh sarana takon margane bisa sarana tetiru cekak cukupe Gelung Minangkara iki mengko dadi tandha manunggaling Gusti kang murbeng dumadi marang jeneng kita ngger Bratasena. Ngaturke panuwun marang Bayu dewaku. Remna paningalmu, weningna ciptamu. Kinarya panjinging sesupe duwi Indramani ing warih iki. Sabanjure ulun bakal nyuwun pamit bablas munggah marang kayangan. Semono uga aku Bratasena pun ulun uga bakal bali marang kayangan. Ngestokke dawuh Indra lan Bayu dewaku. Barengi sintrang samirana. Muga-muga hanyembuh jantraning Bratasena satemah kasembuh
sembadan apa sing dadi setyaku. Sentrang samirana ing tering wale kanthi kanturu ing barang inutun ing mangan kumapa ing sentrang samirana ing tering wale kanthi kanturu ing Samudra Minangkalbu. Anjot kumregut manjing samudra tulya dreng wiraganya legawa banyu semaput ing wentis ing kiyo mbacutake laku risang Bratasena wauda kaya mangkono wis prapting tepining samudra Minangkalbu dupi wis prapting gisik sigra pinapak gedhening alun kang gulung gumulung wauda kaya mangkono Dian Bratasena nyawang jembaring samudra kang langut tanpa pagut tumekaning ombak kang nempuh wentising risang Bratasena kaya bisa tata jalma arsa amangsana lakune sang Bayu Siwi satemah tuwuh tandha pitakon salebeting batos sida njegur segara apa yen ora lamun sida njegur bakal pisah kelawan keluargane selawasing urip krana amung pati pacangane lamun yen to wangsul tetela banger asmane selawasing urip dumadakan ana wujuding peksi gemak peksi platuk bawang lan peksi kutut kang padha lagi bantah binantah manuk platuk bawang apa manuk gemak lan kowe manuk kutut apa manuk gemak kowe iki manuk platuk bawang dadi umating pangeran isamu kok nggur dandan ae apa kira-kira suwiwimu mbok didisi ae nek mati apa mbok gawa ta suwiwimu kuwi kutut barang ki seneng mamerne suaramu sing apik apa nek mati kena mbok nggo sangu to kutut karepmu piye to manuk gemak lah yen kowe kuwi nek mu urip sing mbok antepi apa manuk gemak yen sing tak antepi kuwi ora ana liya kejaba mung janji sing wis kawedhar ing lisan kamangka lahir kuwi utusaning batin genah yen kowe besok bakale sowan ana pangeran kok ora gelem ngrungkepi dawuhing pangeran kamangka dawuhing pangeran kuwi salah sijine yen kowe wis ngucapne tembung kuwi kudu dirungkepi ya senajan tembungmu ki kaya-kaya arep nekakne pepati
nek kowe ngrungkepi tembungmu Gusti Allah banjur tukul sihe. Yen Gusti Allah wis tukul sihe, mongko panguwasaning Gusti Allah kuwi tanpa winates. Sing kudune mati ora dadi mati malah entuk nugroho. Ning wong sing ora percaya karo sing gawe urip, sing pancene entuk nugroho malah entuk pacoban. Apa do ora percaya to kuwi? Yen do ora percaya do lerenana wae dadi umate Allah. Luwih becik dadi umate Ijajil, malah jibar jibur bondo raja donya. Kaya digepuk rasane Bratasena karo manuk telu sing lagi bantah binantah. Iya, aku wis kandha saguh. Aku wis kandha saguh jegur jero samudra Minangkalbu ngupadi banyu suci pawitra sari tirta mahaning suci. Bratasena bakal mlebu ning jeroning samudra iki. Uripku patiku tak entengke watone aku bisa ngrungkepi tembung lan janjiku. Halak kumelap nenggih risang naga Nabatnawa pitung bangkoting ngetal gedene mencorong mripate mawa sungu mijil nyembur geni sak klopo-klopo tabone dupi priksa Raden Bratasena ingkang kuwambanging warih mangkrak krura slumanaut.
naga maki kumambang katonku wisanyo manampa sang bayu siwi Sang Nabatnawa anggubel badane Sang Bratasena tutuk hangaket wentis kang gering saya keket panggubele saya raket panyakote nganti Sang Bratasena pepes kekes hangles bayune nganggo prasasat wis tumeka lena nanging awit dayaning piyandel sesupe Dwi Indra mani ing warih peparinge Bathara Indra tuwuh karosane grayah-grayah kang asta modot kuku Pancanaka mengkang tutu ing sarpa nganti sigar dual-dual dadi lan patine samudra banjir getih Tatan ngawruhi kang tekane tanpa sangkan sawijawatan nang wadari saraswati sayekti handayani mekaring sabda budaya ana bocah bajang kang kumambang teka kemaki tembunge dene sajake wis weruh karo aku kowe kuwi sapa
Bratasena, ulun iki kang kita upadi bebisik ulun Bathara Ruci ya sang marbu dingrat tan samarba maring suksma sinukmaya winahya ing ngasebi sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana parlen saking liyep-layaping aluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jati ing pangabekti kula katur pukulun iya ngger wis ulun tampa Bratasena mangertiya aja ta kita gampang memangan yen durung weruh apa ta kang kita pangan aja ta gampang menganggo yen durung weruh apa ta kang kita enggo lan aja gampang lelungan yen durung weruh dunung ngendi kang kita jujuk kula namung mituhu dawuhipun guru ya awit saka pitaya kita marang guru nganti kita bisa ketemu marang jeneng ulun kang kita goleki banyu suci pawitra sari iku amung pralampita kang ateges ati kang suci lan rasa kang wening sapa wae kang kepengin sampurna uripe pancena kudu weruh kawruh sangkan paraning dumadi kang warah ing tata dharma luwih jlentrehe manjinga ana guwa garba ulun caranipun kados pundi pukulun paduka namung alit kula rawa birawa kados mekaten aja ta mung kita jagat iki yen tak kresake bakal lumebu aning badan ulun wis ngger mlebu metu talingan kiring ulun sendika dawuh pukulun wis manjing nganggane sang Ruci Bathara sang Bratasena glising kandha ringkesing carita wis winejang kawruh sangkan paraning dumadi Purwa Madya Wasana mungkasi samendang tan ana karempit mangkana lingira sang Bratasena wah bingah manah kula pukulun menawi mekaten menapa dipun keparengaken kula dateng mriki selaminipun pukulun aja ngger kita durung wancine sebabipun menapa sumurupa sepisan isih ana kewajiban kang kudu sira tindakake kaping pindho ibarat wong mangan sira lagi dapur icip-icip besok yen wis titi wancine sira bakal antuk kanugrahan kang sarta langgeng wis ger enggal metuwa saka guwa garba ulun wis ulup enggal bali ana Madyapada Bratasena ulun bakal manjing sajiwa marang kita madeka pendhita ana pertapan Arga Klasa gethok tularna kawruh kasampurnaning urip iki marang para bebrayan agung madeka pendhita peparab Begawan Bima Suci
suwargakno wong tuamu Pandhu lan Madrim kang dina iki nandhang pasiksan ana kawah Candra Dimuka Bratasena. Aduh Bathara Gung leng-leng ramyaning kang sasangka kumenyar mangrengga ruming puri mangkin tanpa siring halap nikang mas lir
murubing langit Bhagawan sarwa manik Sumolole sumorate emprit gantil buntute omah joglo Allah Allah layak to layak prenjake padha ganter jagone padha tarung tak waspadakake Kang Prapta ana ing pertapan Sukalima iki warangka negara Ngastina Adirekyana Patih Harya Sengkuni sakwise Adipatih Harya Sengkuni jenak anggone pinarak prayoga anggone seba jenjem anggone sumanggem Mara gage luwih dhisik aku tak takon nglawan Adipatih kok ngowah-ngowahi adat to di saben-saben ana perlu saben-saben ana gawe sing kirane wigati siadi cukup nimbalipun Kakang marak mangarsa tinggil negara Ngastina lah kok sak mengko siadi sing prapta ana pertapan Sukalima kene janjane ana apa to Adipatih dadi ngene tekaku mrene ana ing pertapan Sukalima arep njaluk tanggung jawabe Kakang Wakni Gondel Sukalima. Lho, tanggung jawab perkara apa, Adipatih? Sampeyan ki rak pendhita to, sampeyan ki rak brahmana. Ya, aku brahmana, aku pandhita. Yen pancene sampeyan ki ngaku pendhita utawa brahmana, kudune mudeng tembung sabda Pandhita Raja Ratu sabdane pandhita tan prabeda pangandikane Nalendra pindhawe Kresna ingkang tumetes ana dlancang sikta yekti datan kena den ilangi nek kandha iya ya iya yen kandha ora ya ora yen saguh ya saguh yen ora saguh ya kandha ora saguh rak ya ngono to bener lah banjur karepe Adipatih ngene Udakara sesasi kepungkur sampeyan Kakang Durna nampa dawuh apa saka sinuwun anak Prabu Duryudana nampa dawuh sing endi lah ora lali to mula dadi wong ki aja kakean mangan brutu wing ndak lalen Kakang Durna nalikane si panenggak Pandhawa ya kuwi si Bratasena meguru ana ing pertapan Sukalima kene panjenengamu saguh budidaya murih patine si Bratasena iya apa ora iya lah dina sak mengko bakal tak jaluk tanggung jawabmu krana si Bratasena ora tumeka pati ning malah saiki dadi mukti dadi pendhita utawa resi adeg pertapan ing Arga Kelasa peparab Begawan Bima Suci lah ya mung perkara iki sing ndadekake kogel utawa gerah penggalih sinuwun anak Prabu Duryudana jare Kakang Durna saguh budidaya patine si Bratasena ya gene Bratasena saiki malah saya sekti Bratasena saiki malah saya mukti iki sing bakal tak jaluke tanggung jawab marang Kakang Wakni Gondel Sukalima mula saiki wis cetha ngegla kang tanpa warana merga panjenengamu wis wanuh wani goroh wis wani ngapusi karo sinuwun anak Angger Duryudana kang sarta selak ing janji marang sinuwun ing Ngastina jajal saiki tanggung jawabmu ana ngendi latimu karo pakartimu tek ora bisa nyawiji janjane sampeyan ki pendhita apa dudu to Kakang permara reh mangoswamya ngambrang kadi karonaning kaswasiring marga hamalakung
Risang ganda wastrat maca leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umyus amara mayahanto Sengkundi piye Kakang aku ngerti aku mudeng yen to aku nate janji kelawan anak Angger Duryudana lah ya nyatane seta cangkemmu menengo sik aku janji budidaya iki tegese ngreka daya patine si Bratasena aku ya wis budidaya aku ya wis ngreka daya aku wis jumangkah Kang Sarta kumrembyah kanthi cara Bratasena tak loropne ana alas trik Basara alas kang wingit kepati-pati papane jin setan priprayangan Bratasena ora tumeka pralaya malah dadi pendhita yen iki mengko Kakang Durna ora bisa budidaya mresirnane Begawan Bima Suci saya kogel saya pegel atine Angger Duryudana iso-iso bantuan saka negara Ngastina kang pendak sasi diglontorke ana pertapan Sokalima kene bakale diendhek ora mung kuwi Kakang ora mung kuwi Sokalima bangunane iso magrong-magrong sarta tumpakanmu roda papat iki kabeh ya saka dhuwit negara Ngastina APBN ngono anggaran pendapatan negara blanja negara Ngastina yen Angger Duryudana sida lara atine gerah penggaliane bantuan pendak sasi iki mengko bakale dindek ora mung kuwi kene mengko bakal ditekake alat berat kanggo ngembrokke kabeh bangunan pondok pesantren ana ing Sokalima kene yen kene wis ambruk papan kene ora dienggo pondok pesantren papan kene ora dienggo pertapan ning panggonan kene arep didekne komplek piye mening ora kuwi Wageta mawan sabda Regang sumewa gegering pasewakan kata samyona harga wonten dwirata mekta pedhot saking mantilan kata samyona harga Pandita Akarya Wangsit pindha kumbang ajab ing tawang susung angin ngenting gone miwang kaliyan kangkung isine bumbung wong wang Wageta wawan sabda regang sumewa gegering pasewakan ketungko praptaning Nalendra anyar katon gawe cingak Kang Samya Mulat
taruna angudya sanes karo mangka satunging dumati marsuti ing karo kang akeh gunane pisane sanggojo nyuwun sewu panemban sowan kula nglemah bengkah nyela-nyela wonten ngarsanipun paduka sang panemban. Nyuwun sewu. Nyan ki sapa? Nyan ki sapa? Dalem. Nyan ki lho, asmane sapa Nyan? Nggih. Nderek tepang Gladiwanu. Nami kula pun Prabu Karungkala saking negari Guwa Barong. Nyuwun sewu. Mriki niku napa leres pertapan Sukalima. Ya, pancen bener. Sang Prabu sapa mau? Karungkala. Heeh, ya kuwi. Pancen bener kene iki pondok pesantren ya kuwi Sukalima utawa Sukapanca. Nggih. Lajeng menapa leres paduka ingkang peparap Begawan Durna? Tul. Jagat ora ana loro. Ya aku iki sing peparape Begawan Durna. Lah dalah. Wis karepku apa? Mekaten. Sampun sawetawis 7 dinten niki kula punika saben tilem punika kimpenan paduka Sang Resi Begawan Durna. Awit senadyan to kula menika ratu kondang kaunang-unang kajuara saindenging jagat raya disembah-sembah sentana miyang para kawula, kula taksih ngrumaosi cethek kawruh kawula. Mila cekak aos kemawon prapta kula saking negari Guwa Barong dumugi wonten ing pertapan Sukalima mriki badhe suwita utawi meguru dumateng jengandika Begawan Durna kinarya indak ing kawruh agal miwah lembat. Mugia wonten kepareng paduka Sang Resi kula nderek meguru dhateng Sukalima mriki panemban. Ya, apa wis madhep Kang sarta mantep rasamu? Sampun bagus. Ana tetembungan jer basuki mawa beya kelakone panjangka kudu mawa pangorbanan. Beyanipun menapa ingkang kedah kula kurbanaken. Dina samengko ana pendhita anyaran, pendhita sulapan kang ngadeg pertapan ana pertapan Arga Klasa kang disarirani dening Begawan Bima Suci. Kowe cilik bisa mbubarke, gedene bisa mateni Begawan Bima Suci. Niatmu Kang sarta panjang kamu kang bakal meguru marang aku bakale kasembatan. Bela tiala. Pandita Karyawang Sitpindha kumbang ajaping pawang susuh angin ngendi nggone piye apa kowe saguh sagah panemban enjing nyarengi jago kluruk menika kula badhe bidal mangke surup srengenge Begawan Bima Suci sampun kula rentengi sirahe sarta pertapan Arga Klasa badhe kula biyuki batang sayuta. Bagus. Halilan kula nyuwun pamit tak pangestoni muga-muga kasembatan apa sing dadi sediamu Prabu Karungkala Ratu Negara Guwa Barong.
kene aku lagi percaya karo kowe, Kakang. Kabeh iki mung pambudidaya lho Dijuni ya. Nanging aku percaya marang ratu saka negara Ngwa Bareng sing jejuluke Prabu Karungkala kuwi mau. Anggone bakal mbubarke pertapan Arga Klasa. Mateni Begawan Bima Suci. Tak kira wis cukup, aku njaluk pamit bakale bali menyang negara Ngastina ya Kakang. Ya Dipati. Duga-duga ginawa ngati-ati aja nganti keri, muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Satemah panjangka iki bisa kasembatan Dijuni. Sabet biar katalika wau. Paripurna pangandikane Sang Wiku sigra mangsah kundur ing sasana pamujan. Kalamun Jinandra kaerang-erang lampahe.